Cahya Utama niki wektaripun ruwatan utawi bucal Sabikala Soekarto saking warga besar ingkang kakung hajat Bapak Budiana nggih. Budiana niku Jawa. Iya. Niki nggih Soekarto. Nuwun sewu, kula kados maten panjenengan Bapak paring asma Bapak sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka talangatur saking Bapak Budiana dalam Ibu Elsa Widya Astuti. Nampi sepindah kula badhe silaturahmi. Ingkang napa kalih Bapak Budiana dalam Ibu Elsa Widya Astuti niki ajeng nitipake putrane amung setunggal. Asmanipun kenang sinten? Asmon Ahmad Rizky Febriansa. Anak lanang setunggalipun wastane napa? Untang Antin. Untang Antin. Putra kandung napa putra angkat? Putra kandung. Alhamdulillah. Jenengan badhe ngruwat Sabikala putra panjenengan. Ingkang mongkon. Engken napa rigah tinabuka badhe piyambak. Piyambak kon mantep ya. Semangke putra panjenengan ngruwat badhe Soekarto untang Anting mbok bilih wadon unten-unten. Alhamdulillah kula tampi kanthi asta kula kalih samangke putra panjenengan kula ramut kados putra kula piyambak. Boten wonten baji nggih baji ladan. Niki kula anggap putra kula piyambak. Nggih. Ateges kula boten nundung panjenengan sak keluarga sumangga kula atur ngantuk. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sesampunipun putra kula Ahmad Rizky Febriansa kula slepangi janur kuning tambah gagah tambah ganteng. Kitok temlorot kaya enten jemerut. Kitok pasuryane kelas pinten nggih? Kelas pinten? Kelas 6. Kita bahasa ingat ngumpuli bapake kuwi. Dene semene. Niki menang sekolah pinter tapi nang jalur Rahma Semayani. Karo ibu panene. Ya. Nah. Sasampunipun kula slepangi janur kuning. Ananging ora mung cukup slepangan janur kuning mergo anak lanang duweni Soekarto. Duwe dulur papat mapancar Supiyah Amarah Mahmud Mainah. Bangsa lembut bangsa halus. Coba tatang Supiyah Amarah Mahmud Mainah. Sira badan halus tak cita badan kasare gak guna alam udah bagus. Yen sanggup coba ngarep lan mburi bisa dua tengah anak lanang coba lungguh kene gambar cok coba awat-awat ojo sledger yen anak lanang Supiyah Amarah Mahmud Mainah coba ojo menang diwatengen ngarep mburi nggih betapa bagus.
sawise seramu juga anak lanang ning gini ropo ora ana dan ora nanging dadak ilang musna kowe kang duweni ilmu bondo pangrasa iso mandala putra mandala putri coba bakal budal aja balik-balik yen terus rumah akeh anak lanang budal itu tak bagus lawan satrio kang senik gini coba tak daun satrio mandek satrio serawani mbak guguk mangkuto aton gilang sondang malang paduan wani klosat ganjil kopi malang ketika dua tu mandek bocah bagus menungso tambuh marang aku ning darah bojo ini ora loro Ugo, ora ono. Yo wong sawijining sing kena diarani Bathara Glapsena. Ya ora den wong Kawijaya. Balik wis wong gedhe dhuwur. Wani ngridolan kok sak dadi basana mau. Dadi serang berani Sri Bathara Glapsena. Asam wis maklum prae biar sudah bagus margo atur tengah papatan. Kon pinakon perak serta ora siji orang telu ya aku kaki lagi geger buta bagus wela kalah diwas keberan aku bisa adwar karo kowe iya tapi bek ning kene yo aku dhewe wani leboro sak jroning desa Jatirejo iya dipake sak jroning desa Jatirejo kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Budiana dalam Ibu Elsa Widya Astuti Bapak Budiana kae Anduweni anak siji jajahe lanang sehingga dari bocah hontang antik sawise tadak hati kala mongso tak primah-primah ora bisa tak ulu malang-malang ning gorongan rasane pedes panas pripun apa sebabe kaya dek Sri Bathara Glapsena dasar yen takon tak jawab kanthi gamblang nali sing cerah den ditongane jo tak Cidro tak ranake Sri Bathara Glapsena kadah kalau mongso titisan Adam lane buka nanging sing lali-lali sing ning aja kok mongso Bapak Budiana wis eling anake lanang Ahmad Rizki Febriana dikasrake kaki legi ning dene iki apa dina minggu puniki anak lanang kok putra paresa kok kadah kalau mongso mula wektu dina iki minggu pun anak lanang entuk ora entuk tak jaluk balik kalah ayo Pak ini bang sukses kedel bondo wani kowe wani jaluk anakku serius ana sak jret maju iya apa pamitanmu umpama iki dina Sri Bathara Glapsena jaluk bebono wis sambung nang Sri Bathara Glapsena dasar lagi ora bakal bedani apa kang dadi panjaluk coba aturake kanthi gamblang nggih bagus sing tak jaluk gantine anakmu kuwi rogo kekantilan nyawa sing kepanjenengan sukma pinangka gantine rogo kekantilan nyawa sing kepanjenengan sukma sing nganggo sarwa seto iya kang arep pitik siji cacahe wis bisa banyu Angka loro mori putih sak bedhek pengawet angka telu beras sak pitrah buku sak cukup ora iso ora sing dadi panjenengan Bathara Glapsena bakal mbok wujudi dina iki bakal utake ana yen ono suwe blak dari wong tuane loro anak lanang keluake nggih ora bagus yen mundur sak jabat apa ngono lah tambanane nggih ora bagus
ibu anak anak. Ini aku yakin sejati ya nih anak anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nusewu kula kados pun boten pamit swanten pun menika Bapak Budiana Dalaku Elsa Widya. Nggih, leres. Saking Jati Bujo. Nusewu Bapak Budiana sakeluarga royo-royo. Sowan wonten dalem kaki legi wonten migati punapa? Ngeten kaki legi ya. Nggih nggih. Kula sowan teng dalem kaki legi ya menika ajeng maringi bunga lihat kakek biyen. Sing kemarin ajeng ngejak kondur putranipun Bapak Budiono dalam Ibu Elsa Widya Astuti. Kasebut asmanipun kenang sinten? Namine Ahmad Rizky Febriansyah. Bu, jenengan betapa katen kaki pusat ikhlas napa badan? Ikhlas lahir Ikhlas batin. saestu. Nggih. Buat bila ikhlas samangkipun mak putra dalah putra supados berkah apa rumahan. Amin. Ananging sateripun putra panjenengan kula tambah asma Kenang Rizky Febriansyah Joko Julagut. Jenengan simpen wonten ngandhapipun bantal kenang ya, bantal saged, kasur saged, selaminipun sepasar dinten mulai dinten Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, badhe tuhur dosa teng laben. Luwih abdulipun laben ingkang boten toya ingkang lampah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora buat jane kuning, buat sengkolone anak lanang Ahmad Rizky Febriansyah. Nggih. Ampun dipakelke nggih. Dening kalih bapak napa dening bapak ibu. Bapak biapa saged ampun dipakelke. Bakdo dhuwur nggih. Toya maksudipun gambarake manah putra panjenengan manipun adem, sekolah pinter. Titiyoni gondoyoni puspa tajem. Tajem-tajeme gadah nusus tajem gadah Gusti kang luwih betung abi Allah Subhanahu wa taala. Nek ngendikan sarengipun sunat ampun kasar kalih putra nggih. Mangke dados saged galih. Sekolah pinter iso bantu wong tuwa, iso manggen jero niku bidung asmane wong tuwa. Nggih, saged tunduk kanggo masyarakat. Kangge negara ugi kanggo kang sae. Cita-citane napa dengan? Oh polisi, sawah polisi. Oh ditelke sawah, bisa sawah sangane. Wong tuwa ki nggambarake karo anak mripat karo jebolan sikil. Nek jebolan sikil ku putrane kesabung gede. Bapak itu nangis. Nek bapak itu anaknya itu. Ampun ngaten nggih. Ada untuk baik untuk kabeh berarti anak-anak. Mugi-mugi tetak anak dalu. Mangkat selamat, balik selamat. Amin. Tapi balik sapi kolo. Kalau bapak itu gak terangkan. Ampun supe nggih dinten Kamis bakdo dhuwur. Kula boten nduk panjenengan sumangga derek nyeseni badhe kula luka-luka saged monggo tak juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saged monedhake kadhatipun saking Bapak Budiana Elsa Widya sakeluarga. Bapak Budiana gadhahi putra setunggal, gadhahi Sukerto untang nganten. Alhamdulillah sampun kabuta saberanipun saking warga besar Cahya Utama ingkang dipun wahabanipun Bapak Adi ingkang mijil saking Kuncir Wonosalam Demak. Ing medal menika kula badhe hormati leluhur ingkang sampun sumari wonten tanah Plujo, leluhur ingkang sampun sumari wonten pundi-pundi panganipun para nabi, para wali, kaki danyang, nini danyang kedangan pun kabar wonten Yati Tejo menika. Dulu Bapak Mamanter Suki Amarah Luar Mahmud Mainah Kakang Awah Adiarari. Dinten 7 pekanan gangsal sasira 8 jumlah wonten dinten Minggu pon. Dados wekdal menika
kajatipun Bapak Budiana wonten seseripun beras kuning maksudipun Bapak Budiana Ibu Elsa Widya Astuti sampun ngening-ngeningaken wonten ngarsa Subhanahu wa taala kapan angsa nindaki iso nyaplokno iso buat sukerto anak kula anak. Alhamdulillah sampun kabudal sampai kalipun wekdal minggu punika wonten kebangsaman Bapak Budiana Ibu Astuti sak keluarga paring nomang rezeki ingkang kathah barokah Allahumma amin. Paringana umur ingkang panjang saged momong putra dalah putripun ngantos saged dewasa saged kaken-kaken inan-inan. Wonten Bapak lepat bila Bapak Budiana sak keluarga gadahi kelepatan dumateng tangga kekalih gadahi kelepatan dumateng sederek ingkang sampun sampun nyuwun guming samudra pangasami nyuwun dening samudra mobilnya boten kesalahan mulai alit ngantos dewasa menika kudu ngalang-alang dalah bodho apa wong biya Bapak Budiana sak keluarga Ibu Elsa wonten alangan setunggal punapa-punapa kudu mluwat mugia Ibu Elsa Widya Astuti Bapak Budiana paringana kaluwihan kesabaran kaluwihan iman mugia tetep wonten agama Islam Allahumma amin. Wajib Bapak Budiana Ibu sak keluarga sampun netepi kewajibanipun menapa ngruwat Sabigala ngruwat Sukerto putranipun ingkang asma Ahmad Rizky Febriansyah pungkasan wekdal menika sampun kaseksanan warga besar Barungan Cahya Utama dados kadhatipun Bapak Budiana sak keluarga wekdal menika siang menika sampun luar kadhatipun. Budiana timbale nggih anak Ahmad Rizky Febriansyah Joko Dlagur Mbak atas ibu atas Allah anak ulana Ahmad Rizky Febriansyah Joko Dlagur nggih sana wekdal dengan supe nggih kembali ke beberapa jenengan berkaitan dengan saya tidak ngunduh tamu nggih mugi rasa berkah dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin salim ibu salim bapak nggih wis mulai dewasa aja lali 5 waktu nggih jenengan bukan ampun dungu nggih kadang-kadang menggulun utengan. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. kidul grup tak bagus. Ya nono pemain sama kidul. Tak papat sama tak balik kidul. Pemain sama wetan maning ganggu langsung dapur Bapak Budiana. Ya nono pemain sama wetan tak papat sama kulo tak balik no wetan. Pemain sekolor nggih tak bagus. Ya nono pemain sekolor tak papat sama kidul tak balik no. Pemain sama kulo. Ya nono pemain sama kulo tak papat sama wetan tak balik no. Sing batur kulo dasar papat kita mau jut kota tak iku dadane. Coba undur balik papat
guruku ya betapa. Ya,